over gede. Ya ini kan malah badan seperti ini itu malah seksi, bro. Nek iki nyekingking cilik banget, ngerti enggak? Semu. Lah ngapa lah ya sen kok triplek. Sesuk ke anggere rajin le ngomborno cepet gede persis. Padahal sapi kok ngantuk ya bobo. Wah. Lah aku rong ngantuk Emang ya arek jek bobo sapa? Karepe arep bubuk wae. Ora trimo apa piye kowe? Aku ora sudi nek bubuk rong kowe ngom teneh yo. Meng dadi kasur. Tak ileri kowe. Ha iya. Teles ora? Wah. Hai. Mbok sing prasaja wae. Nah, aku ngimpi gegeni kok ora adus kok. Berarti ora teles. Ora ono malah. Tak teles iki ngene. Iya. Aku aja telu. Ya ayo ora ono wong-wong. Turu nang kono no ngarep kowe mbegagah nang ngarep lawang ngene iki lha aku yo. Waduh, aku. Apa? Kae kok semono. Sing ketok apane? Drijine. Kamu nanggung ngarep lawang kok ketok drijine. Ayo moncok driji dikatoki. Ngene ya. Aiya. Ora drijimu. Nah, alhamdulillah ngasuk. Kula nuwun wonten dalemipun sapa ya? Saya tak golekane catetane. Wo ngumpul ning ngisor kaya. Kula nuwun wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Haji Totok Diarto. Balasan Ibu Hajah Tri Sumiyati wonten ing tlatah Ngejayan Pelem Kecut Santren Yogyakarta istimewa. Ya. Matur sembah nuwun nggih dalu punika ingkang sampun keparengane Bali Petruk sak rombongan. Wonten acara suka mari suka utawi syukuran marang sesepun para warga wonten ing tlatah Pelem Kecut tlatah Ngejayan Pelem Kecut Santren ya. Alhamdulillah. Luar biasa suasana pementasan regeng arepa terganggu suara-suarane perguto kae mau. Ya ora masalah. Ning suara patih perguto wae. Iki nambahi semangat. Kala mangsa sok kentekan bahan banyolan ki kono mancing cul ngono terus kene kelingan kabeh. Alhamdulillah matur nuwun Mas Gatot Jatayu rawipun dalu punika. Mas Gatot Jatayu ki rawuh ki ora mung rawuh-rawuh tok, rawuh ki ya nyetriming. Streaming ku ya nggawa duit mula. Hah? Oh nggih to. Kok nedane kacang kok dahar kacang. Dalang kondang dahare kacang. Alhamdulillah saya dikancani karo Mbak Tatin karo Mbah Waloyo Ini Mbah, kancani Mbah. Rasa disepoti wis ya ngene iki wis waduh wah. Rambut itu diri bonding apa biasanya nek ketemu ya ming teranyak kok ini nganggu kulon wun barang ya Mbak Tatin jumeneng sing aku nunggu siapa jupuk mik lo gak cek nunggu kok ya posisi ini ke jambanan wah agak turu kepenak ngimpi ya aku mau ngimpi apa ngimpi ke Tatin gue ya ngus wajar kepenak digugah apa tak turunin terus apa ya palingan bantal men biasanya kan agak ini lah aku saking ngestok ke dawuh nanti tekan GRGR goro-goro ayo kan zaman saya oke singkatan GRGR ini gegeden rumongso orang kok goro-goro ya kabeh rumah sakit ini nganggu singkatan UGD apa wih apa tadi saya UGD unit garuk dada ora gak apa urusan gak mendang mari wih UGD nah IGD iki ditandangi sik gek ben mari kuwi jenenge IGD wah titan anu Tatin ngimpi apa aku lha yo aku ngimpike kowe wah lagi anu malah guru apa anu teles ora wah hai ayo kana aku apa ngimpi adus apa wong ora mbok sing prasaja wae nah aku ngimpi gegeni kok ora adus kok. Berarti ora teles. Ora ono malah. Tak teles iki ngene.
Aiya. Ojo celo. Ya ayo orang anu kan wah. Ya anu kok. Ora sida kok sandang ngimpi lho. Jangan gitu dong, Pak. Aku ki anggere batin ki terus tak impake sik embuh gumun aku. Yo lega ta mbah nek ngimpi. Batin kledoang kledoang kledang. Ora nganggo ngono kuwi kowe. Nganggo apa? Impenku ki kowe ki. Nganggo apa? Buruk. Mbligung kae nganggo. Eh, kok mbligung? Tegese iki main kaosan karo nganggo celana streaming gak terus. Aduh. Batin kok malah kaya ngono aku. Terus kowe iki aku ki turu nang kono no ngarep terus kowe mbegagah nang ngarep lawang ngene iki lha aku yo. Waduh, aku apa? Kae kok semono. Sing ketok apane? Drijine. Mau nanggur ngarep lawang kok ketok drijine. Ayo moncok driji dikatoki. Ngene, Hin. Aiya. Ora drijimu. Ngene, Hin. Napa? Alah nganti Hin aku. Suhin rame lu, mbok suhin rame lu. Wis pirang-pirang dina aku iki pegatan bojoku. Ganti apa? Karo pokoke tenan. Bojoku sing dhisik iki nek tatin ora ana apa-apane. Heeh. Bojoku sing dhisik iki babote 173 kilo. Weh. Mlebu lawang nek ora miring-miring ngene ora sedeng. Kuwi uang apa beras, Jas? Ayo. Aku iki nek tagih utang uang ngono aku mengaleng-aleng nang bojoku ngene kuwi ora ketok kon. Pak Waryo ta putine? Kesah, ngono kuwi sok bablas mulih. Ya kok ngeluh ngene iki. Mbok kowe aja lumu-lumu to nek iso senam barang. Anu emang aku tak diet yo. Ngapa aku tak mangan bimbing puluh aja. Nggo aku sing entek ragate murah kowe lari pagi iku mesti awakmu cilik tenan bojoku lari pagi Januari nganti Desember ki ora mulih boneng ki ora ngerti aku iki jenenge minggat kuwi lah wis disewoni urung heh lah wis disewoni urung sewoni nyewu heeh wong bojo gedhe banget kok nyewu paling ora ya 5000 lemah ora tegese wis dipatekke ngono lho ora lho ayo Hin eh alang Piye to? Jarene wis nganti ngimpi barang kok jehan hin han hin. Wong iki tenan nang terus gebacut mancing iki tenan kok. Aku iki nek karo kowe upamane ngono iki tenan dolane nggo namu aku seneng karo kowe. Mung ketemu kucingmu wis senengku ra ila ila hin. Ora. Hin meneh. Kene to tin. Ya piye? Piye? Yo nyuwun napa? Ajeng aku rawani nawani. Tak tawani ya arep tenan aku kok lemu. Mulane aku rasa nawani. Oh, gatot. Sapa? Kae lu gatot. Ora apa-apa, ngewangi awake dhewe kae ra. Iya. Nggih, Mbok Cang, alah Mbok Cang. Eh, iki ki gara-gara yo, Lek. Nggih, Mas Prit. Mas Petro. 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 Nggih. Kula Derek nikah sing didhawuhi napa kalih denok tatin. Wis dilih. Bawa ten pamutan. Kok iki benek ucul siji mau bar ngopo e? Iya. Lah yo kesusu ngimpi tak benekke iki terus kiwir. Kok mbok kaya aku lho, gara-gara ya tetep semanggem nang kene ndelok le arep perang bulane ra perang. Lah aku mburi kene nang keplentringan anu kepentingan kok. Kepentingan kok kepentingan. Ya wis ayo pinagane pamutan. Jadi menika manut Mas Jalang kuwi lho. Sik tak goleane pamundutan. Iki mono pamundutan ngujiwat. Ngujiwat. Men dhek mega sing minangkani ya to. Pokoke sedaya pamundutan saking ibu-ibu Dasawisma. Nggih. Iki saking ibu-ibu Dasawisma Duren. Pelem. Jeruk. Blimbing. Sawo. Duren. Kuwi engko nek kentekan buah iki sing Dasawisma kari dhewe iki Dasawisma talok. Dadi kecil-kecil. Talok enak lho kuwi malen. Padha wae kok talok ki diuntal ora nang sing alok. Oh lah iya kok ya. Nggih ya. Pamundutane mlayu nang ndi, Mas? Apa? Oh iya. Iki dek anu mega ngadeg di Sepoti ya. Oh iya. Iyalah, nek mega sing ngadeg di Sepoti. Aja meneh kok ngadeg ta, Bang, lungguh kedhep di Sepoti lho iki kuwi. Ning iso wengi mau kok ora wani ngematke nengen iki ngopo ya, Cek? Sapa? Mega lho. Ayo ora apa-apa. Jane wong yo ngematke le mayang ngene iki rak yo ora apa-apa to kok meng. Yo eh. Mama. Iya. Iki
mau sepote ojero garut harun ming wes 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 aku silamaya aku naon terus kacilakan itu abrang ada abrang hajam baru memang kenapa aku lakang cici oh, kisah kendang gelek iki. Napa, Mbak? Kisah sing guyu kuwi aku. Napa, Mbak? Oh, lambene dhewe-dhewe kok antuk. Ayo gumun, Roh. Roh tutuke jenengan kuwi. Apa? Tutuk. Ngati-ati lek muni tutuk. Teh karo R cerak ta? Soale ngono aku ana son gelek. Apa? Gua muni bapak ibu berprak, berprak, ibru, ibru. Lha kok muni tutuk iki ngati-ati nek suane elek iso dadi lambe lho lah kok. Ya ora ana kok tutuk dadi lambe. Nggih, sapa-sapa sih iki wis esuk. Nggih, sedene pun ngaturaken welojeng enjang. Sapa? Nggih, kagem para pemirsa ta ya. Oh, ya. Oh, ngono lho. Aku radi esuk ke. Weh. Wilujeng Enjang Mas Dan. Oh iya, wilujeng dalu ki Dek. Dalu piye to? Wilujeng Enjang. Saya esuk e suarane saya empuk. Ngantuk niki, Mbah. Oh iya, umum nek. Ngantuk ya bobo. Wah. Lah aku ora ngantuk e. Emang arek jek bobo sapa? Karepe arep bobo wae. Ora trimo apa piye kowe? Aku ora sudi nek bobok ro kowe ngono teneh yo. Meng dadi kasur. Tak ileri kowe. Ha iya. Mula kowe dadi opitik kowe kepenak. Lah kok dadi pitik penak? Lho, pitik lanang wedok ning Pranjen jam 4 esuk kowe dibuka wet babon dhisik bletik jagone. Ayo bletik-bletik. Wes ora nek masalah. Ha iya. Nek nek wong. Nek ora usah ngomongke wong iki pitik wae kok. Saya tidak mau ngelakuin tengok takon uang. Nek uang ya jadi masalah. Ayo, ke nembing, nembing, nembang. Jeh, ini kita akan bawa napa mboten? Anggu, anggu. Sok-sok ke kelangkeling bawa nora apa-apa. Ayo. I koro-koro meng rong gending wae. Ayo, gending. Malah yang ngeteni ngati suwi kok meng rong gending yo nanggung. Rapa apa yo? Ya piye lah. Alah ngopo batinmu seneng mergo wis dibayar terus gaji butae kok. Arep ngopo? Aku wis lunas iki dadi arep ngayahi iki anu e. Memang ngono, ya ta ya reti aku padake. Lah ya wong apa meneh kok tatin aku sing wong lanang wemeng lho apa meneh wong wedok ora. Ngopo? Hei. Ora meneng, monggo. Itu kowe ora mau. Duhni Mas Mustika Neng Wah Neng sing nyambut iya iya diajeng garwane pun kagak. Aku ora ngrungokke acak kepane kok ya. Sesuk tak catet. Oh iya. Duhni Mas Mustika ning wong. Aduh, Duhni Mas. Arep muni piye? Heh. Muni piye? Ora ngopo-ngopo aku. Ya ngopo, Dik? Kowe ya gur ngono. Ya kan iki nembangke dinggo kowe umpama. Sliramu sekar ngono. Kok dadi nyidam sari piye ta? Ya umpama ya. Dalange gundul. Kok celok. Gundulmu atos. Oh. Ayo, Nduk. Diteruske. Jenenge aku tahu lho reng apa ngetutke Pak Wan iso mayang apa pas ngenteni aku mayang dhisik iya
Ya sing jenenge dalang rada anu ki ya ana kelir marep ngidul ki dalange marep ngalor. Ayo wis sak terpengin ngono ku ya mbung bambung. Aku kelir marep ngidul kok dalange marep ngalor. Ya jenenge unik kowe mau. Iya. Ya digarap langgame digarap aja lali. Iya. Ya gara. Ki nyaut, kowe nyaut. Nyaut piye? Diet sing garwane pun kakang ora ana liya kejaba mung sliramu. Yen aku ora ketemu sliramu seminggu nek rasane kaya biasa. Baji kok. Kudune ra ya kaya setahun apa kaya seminggu. Kok ya biasa. Biasa. Nolem gendar iki lho. Bapak nang iso. Sinten wae sing ngene kan. Ah lek gatot. Apa? Dewe iki nggo pager. Lah iya. Pager apa? Eh, Mbah, jenengan ngerti kimpul mangan roti kok kaya kepengin to. Kelametan ngoten to, Mbak. Mbak kok tak kei rotiku. Ah, serabi lempet. Rasa kepengin. Nek kuwi ora ngisini-sini lho. Nang apa? Kimpul kuwi wis tau jak ning Jakarta. Ngapa? Disuguh teh celup ngono iki dudari. Atene yo. Mangan wajik ki lumasane rono bungkuse wong plastik bener ki konyol. Kok ulet yo kuwi plan plastike. Aku yo. Ayo ke rotine Mbak Tatin wae. Serabi lempit nek ngono. Ngilang ke rasa ka ngapain apa tambah? Ini bayangin rotiku. Serabi lempet. Bayangin kimpul kalau aku banget tuh lihat desa kita naik ke gunung itu mangan roti buka. Waduh, terangannya sini gedang. Apa kan kerikil? Aku yang nu. Nengon aku sini sele mbak. Ah, sele apa ya? Sele apa? Strawberry. Weh, pink nengon. Oh, berarti nengon no pink. Sele. Sele kira, sing melenyak kata. Nengon aku roti nih sini sele, strawberry, oh. Abang lu abang. Anu, aku harap pesen gua catering apa? Ewo hule-hule lu. Apa? Kue rotimu. Arab toh? Arab, Arab tak gua hule-hule. Hule-hule. Iya so tak tulit ke. Wih roti potelek kok ditulit.
ya. Rati sampar telek. Ireng neng ora gosong. Aku masih anak kecil paman, namaku Siva. Sur ayo gedhe kowe iki. Alah dilitne gedhe iki, apur karo Mas Yusuf dilitne gedhe. Pikirane ta? Gedhe napa ne? Ya, sapa-apane. Oh. Apane pripun ta? Ya lengene ya sikile. Eh, Mek, aja ning aja. Niku lah. Kae. Aja kae kae oversize. Over gedhe. Ya ini kan malah badan seperti ini itu malah seksi, bro. Nek iki nyekingking cilik banget, ngerti enggak? Ngesemu. Lah ngapa lah jan jan kok triplek. Sesuk ke anggere rajin le ngomborno cepet gedhe wis. Eh, ora. Eh, padahal sapi kombor. Sapa? Lah sapa? Lah sapi kaya kowe iki nek nek guyang ambune esuk. Eh mbah, kuwi udu sapi kuwi. Torn banyu kuwi. Torn banyu. Rujuki kowe kuwi. Aku mau nek aku gelem nek tok gatel. Kowe iki ya ngono, tatin kok tok nek torn banyu. Kuwi iki jenenge kowe dinyek kowe iki. Hooh to mbah ayo. Lah ngopo? Kuwi tenan nek cara aku ora trimo. Lah ngopo? Ayune kaya ngene kok gunungke torn banyu. Nek terus napa, Mbah? Oh. Ya gek muni terus, Mbah. Kaya ngene kok toren banyu kowe iki ngawur. Lah gek terus ngopo? Hah? Lah apa? Apa? Ya pas, kowe iku lak. Ayo. Ora ngerti banyuku? Ora sah, ora sah. Ndak ndak menghidupi semua orang. Wah, nek kok saya ngenyek kae. Wah. Aku ratane ngompor-ngompor Din. Kenapa? Gatot kayak anti lentin. Masa kowe dinekke saka bae kambas. Iki padake kutut kok piye. Eh Mbak Mega diteruske. Ayo, Ndak. Ganti. Tresna kusundal we. Ngentene dengkiling kintang jenengan yo nglece. Hah? Nglece. Aku nglece ku gur karo kowe ya. Liyane ra wani nglecen. Ngopo menteleng? Kowe nek menteleng ki ora medeni yo. Lah terus? Lucu kae. Sing diuneke iki tatin nek kowe iki kalis ing sambe kala ora. Duet karo minggu jiwa I'm not afraid.
kuatir sing gerong kuatir tak paidul gerong ora patek mempeng. Lah soalnya biasanya maidu wiyoga lho. Mbah, salaman sih. Ngene. Sak penemu. Oh kok piye? Ngene lho. Ih, kudune ra oh, ning ra paidu. Aja maidu wiyoga. Heeh, dadine wiyoga wis ape kok di paidu. Ih. Oh, lah karepmu ki do piye to? Ya kira le do anu kuwi. Le nyenggak iki men ora ketok maidu ki. Ih. Ngono kuwi ta. Aku nek ora punjul cangkeme ora iso. Waro wong tuwa kok nyangkem-nyangkem kowe. Lah napa? Sing alus. Lah apa? Congor ngono ra ono. Oh malah ndur sasana. Halo Ibu, halo Ibu. Awak. Saya padak ke semuanya ranggu emang tersah tak lalik ke nangil keras le ngedang rasa mempeng-mempeng lah ngapa? Gim bladek ndak kesel ning nganggo sistem wis tau tak sarke ta ngendang pirang taun laleren lagu apa weling mundhak ping tak entung dung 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 ya ning tawang ana lintang tak gendung ndak pundi Mbak Ayu padha tindak pundi dung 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 kula kok ngendang 4 taun ora kesel wis tenangno lah pone ya wayangan ayak sewengi apa ya arep ngono kuwi tak dung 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 tak dung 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 suruh teluk ngono kuwa ya ya wakasan pamutan Sen. Matur nuwun ning sapa kowe? Jenengan. Aku ngapa? Aku sapa? Wah, iki karo awake dhewe. Lah jenengan sinten kok malah tanglet kula sapa? Lah ya, lan jenengan iki kan ora mung jenengan aku, ora mung jenengan Mbah Waloyo iso, jenengan Mbak Tatin ya iso. Jenengan iki akeh fungsine. Lah iki karepe arep diceluk sapa to jane? Kok mudeng ta kowe? Hah? Kok mudeng? Aku ya jane pekane ya ben kono sik lah ngono to. Alah. Ong kegedean gengsi ya kak orang. Halo pak, udah iya toh. Lah iya makanya aku ngonak ke kamu kegedean gengsi, moga aku ya podo. Rada rene we men cetro. Mriki mawon pun cepet to kok. Men. Iya. Iya, makasih Ayang. Makasih. Ngono ta karemu? Ayo. Eh, karo pacare kok muni kayang iki piye? Ayang iki. Hah? Ora kayang. Makasih Kayang. Ngono. Kayang ngene iki. Ayah. Hah? Ora cok ayah-ayah to kuwi. Oh, ayah. Ayah. Ayah-ayah gawean nang omahe. Ayang kimpul. Mama Fi. Niki kantun kantun loro. Kantun sesideman, kantun oh. Setunggal iki wolo. Oh nggih. Setengah telu ya aku jam 4 ana anu kok acara. Wah. Arep ila hadrotin Mustofa. Waduh. Ngisi ya. Ngisi padasan. Ya ora apa-apa kuwi perbuatan baik ngisi padasan. Lah iya. Timbangane ngentek-entek banyu padasan nang ngono. Tas tes tas tes apa ora kelaran boyok ya. Ayo. Apa ayo? Bu yo nek sesi demen. Sesi demen. Langsung cinten. Panjenengan. Ola. Heeh. Apa? Sesi demen. Dewe ya. Hah?
Niwe nyingone. Apik lho, apik lho. Wis dadi wong bindung iki malah pinter. Lah ngopo? Pinter. Coba tak kok nyebutke sing ora bindung iki, sebutno buah sing arepe N telu ae. Apa? Nanas, mangga, wis ora iso liyane. Ini nek wong bindung iso. Apa le? Nanas, terus mangga, terus nokmat. Nokmat. Lah wong bindung ora iso. Nokmat. Wong bindung ora iso muni tomat, nokmat. Nokmat. Masa enak. Aduh. Ayo, sesi cuman. Luwe, sak langgam cok wae ya. Iya. Oke. Lerek sing sing gender sampun gesang malih. Mangga. Luwe bacik. Kiling kita. Iki mana sing arep apa nyumbang endang. Ini gandeng iki waktunya wis melali arep tak jeluki malah wis kepotong setengah langgam. Sinten? Dek Kusuma. Iya. Ning leh Sum. Leh murene tutup ana wajahmu. Kowe bagus nek megaruh kowe engko ndak. Meneng kok ya arep ngopo. Bengo apa to kok ditutupi barang iki? Ayo men ora. Ayo hae. Jar ngematke sapa-sapa kok ra entuk. Ora maksud iki beda no lho. Yo. Impul ngerti wah iki. Mas ya ya. Ah putih ya putih kuwi ya. Yo. Sen. Apane? Harus sapa? Harus sapa? Karep Mbak Walu ya. Oh, Mbak Walu yo kena. Mbajangan ngono. Ireng yo men anggere urip. Ngono enes. Sulo. Ora oh, kuwi. Ah, ora tak kei rotiku. Apa roti serabi lempit? Serabi lempit. Meh ngidak gelas 5 aku glusan. Ayo peningale ora. Iku meh. Iya. Ya. Urip ana mundhak. Mabur. Oh,
Sesijeman sampun. Samplo anu sampun dipun menangkan sedaya sampun. Samplo nggih. Sedaya sampun pun sendikane. Nggih. Nggih, pun sampun sendikane niki ngapunten jan-jane tesih kathah sing dereng. Nggih, sesuk malih wayahe malih. Sesuk bengi kok, Mbah. Oh, mboten to. Nggih, ning jenengan ora dicak kuwi. Aku lho. Nggih. Aku sesuk dodol kok ora. Ya ora. Dodol apa? Heh? Dodol apa? Dodol Banjar Pekarangan iku. Nggih, anu Mas Petro kalian sedaya para pamirsa nyuwun pamunten sak pangrek kula mugi kalih sing sami kala cinakono dene Nugroho. Amin. Pokoke jenang mentah rasane ora lagi sekarang ini berpisah kapan-kapan kita berjumpa lagi. Amin. Tuku dawet sendole patri andum slamet bengi iki. Pelok isine pelem rasa diolok-olok ora sah dialem mekaten wontenipun. Jangan lho deh sambel terasi. Apa niku? Setok seger ya matur nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih. Truk ayo budal. Yo. Kok sawunge budal ya awake dhewe ndonga marang saning Gusti sik. Yo. Kirim Al-Fatihah kanggo para pupundhe dalang. Yo. Khususan nglarohi Kanjeng Sunan Kalijaga wae larohi iki Sena Nugroho wae larohi para pupundhe dalang sak Nusantara Al-Fatihah. Tunjong bang ibu meneh ben dia. Ah, iki. Heh.
ya apa-apa tapi aku tidak apa-apa kalau si belum terjalan kita boleh baporan mereka dan itu anak dan kalau sudah terjalan mohon kita mohon di luar karena yang kalau jangan lagi mau bro belum ayo kita follow. Aku mau wawancara ibu. Tolong berikan sedikit kata-katamu kepada pemirsaku. Oke, aku jalur nomor. Ya, saya nganu karena semangat mbak tapi tidak tujuh. Mbak tapi mana sini? Terbang. Ayo, semarai bapak mau berkom. Dengan saya dulu mbak tapi. Satu lagi dengan. Aku beri teman aku. Gimana? Oke, aku tenang yo. Masratmu
Yayuan Bathara Darma. Wis dang au paduka ingkang rai kula ngaturaken pono krami mugi kunjuk koko padu ingkang katemben rawuh kawula nuwun nuwun kedhangipun kakang Yai Puntadewa unjuk kula tampi tangan kula kekalih pambagi priyayi pecameji kula petekaken ing pranaja semusuping madya manjing radhaki amang-amang ono bagi kaliwanen yani amung pamuji pangestune paduka ya sanaji kamu nuninjih kapundi mustaka dados suci mas paring pangestu paduka kanjeng koko prabu amang-amang katentremaning praja ngamarta sumrambah kawula dasih tumunten kepareng prayogi lenggah sampun ngantos ngemuraos ewet sarto pengewet koko madu Bathara Kresna mriki yai kados sampun boten kirang sekecanggen pun kakang satoko lenggah kerono megare ngamarta sampun kulonku kados den Gandrawati malah saking manunipun kakang menawi yai prabu tuwuh ana ing kalih mriku kersa tetinju dhateng padha Drawati mugi kasih nak nongau jigo songgorungi nurwaro nanti mugi karang mau kados pojo yang amanku nyai nyai samya ji koko madu mengatem koko madu nunto mangkih koko prabu yang manduro diring dangu rawo paduku nun ingkeng lain ngaturaken pambagyo rawo satu sembah mabekti mugi kunjuk koko prabu bolo dewo yes, cakap dia bako lala. Yai, yai prabu katangi pun kengkeng. Engge, yai pun potio. Yai, sak samuni pun kulo tapi perbagi yai prabu sembah mantu kongan deko sami sami. Amung puji pangas tani pun kengkeng mamantu mantu katuro dateng yai samiaji. Mengatur yai. Kapundi mustaka dados sejimat paring pangestu kanjeng koko prabu Baladewa tumunten kepareng prayogi lenggah nggih ayi sampun boten raos kewet pekewet pun kakang lenggah wonten pasewaken agone bareng ngamarta ing reka lenggah mangke ba durung suwe tekani jadi kekakanku aku ngatur lagi sembah dimasihmu apa? Apa sebabnya cawo pamerengku? Apa pancen kurang cepat atau udah siap di? Mau gak gitu bu balik nono sepisan menes ya mau durung suwe tekani jadi kekakanku aku ngatur lagi sembah lho kok gak dinyaret? Tapi nyarinya isi mengembang marang pun kan terus ya. Mungkin yang biasa itu harus mas memang kurang orang minta yang kasih nembak. Apa mana kita serantak? Sedeng dewa suruhnya baik kang mampu sebaik jadi. Uhum sang ruci betul, yo sang hati yang erat. Pak Giniosnya di nyembah marang pun kan kan. Yang mengkono, cetok sebabmu mau orang akan dasbati. Yo sebab, sebabmu yang orang akan dasbati, mereka kan itu malah semua sosu jono. Mengku gak bubar nyembah ngopo-ngopo sing kok masalahnya malang pun kakak sebab
sembahmu mau sebaik yang mangku pamrih. Nek yai. Ya semua semu kudungnya naik poro kudul orang ketang sesak rasaku sembahku tak kompo panges tuku tapa nomo semo Bara Sudi nampang di sembah sekitar 16 derajat Celsius. Kora Sudi, Pak, ilang sore-sore ngajak geger mau piye macan adikku Sudi cenangel hei semo semo ada titik kalau manges itu orang ditompo sebabnya apa? Kan pembunuh surah sakentil adili Pak Resko kakakku nampani sembahku tak dipercengku ini mesti nganggep sedulur ngarwerku baru cepora layakan di hati ini sebab nganggep isi meralair batin mukal manges itu di bisu mulyaki marah uriku pelatala gede cili emanes lo ini mau pak ini yang ikut semua ngopo-ngopo Prabu pak sembahe wong dusu meradu bud untuk kudu ini tuh mulai tanpa nomo yang orang buat tambahan geger ini mau seno opo sembahmu lera batin tak topo panges tuh gelem-gelem tanpa nomo orang mau jamak orang yang nampak di sembah buat bijian lah lah tenang toh angin sedulur yang orang petuk dari pengangen-angen menawa ketemu yang orang gojek atau madu orang memenang budi kakakku budi kakakku aku ngatur lagi sembah budi kakakku karena ini tuh dingin sekali kok kok Prabu? Iya kok kendel kayak mamu? Ben, tak jarak orang tak lagi suli harap popo mukal merku doro lali marang jejuluku Prabu Baladewa bolorong mungu semua aning pintok di daerah Kopeng curi gonoto yoko krosono yokar sono jeneng sing ape-ape orang disebut kemana siang ireanku dicapai sanggengen kados pundi itu merku doro matur lalu muni bule itu coba seno opo mukal siang dilali ramad turunan kulino marang lagak lagu lagi ini koko Prabu Maduro penggali koko Prabu mau kawuran malam yang adem tumuli kempel nangin yang kena panas gili ajen muka penggali koko Prabu yang milih tembung bule sebab tembung bule ku tidak disiri aneh penjengane kan jeng koko Prabu mulo mulo ini ngelingin ya di ngemos pisan ini siat dianggone mani mantrum marang panjengane kan jeng koko Prabu sebab tembung bule ini mau wis tubuh jaluk tulung bayar ngomong satu sekas waktu dorong sepisar malah gue bola Bali boten bola Bali utami bola Bali bola Bali bola biye angkat gue sepatu cetok kok ulah cetok yuk biye malah gue kepuk kaya ini waktu dorong bahwa Bali nama matur sih becek gelem yung orang gelem yung ono yang perlu yang arep ora ditampani dadi joto sakta wujudi lah apa to yo warku doro tak tompo warku doro yo kaya ngene iki di kaya ngene iki mung bungah kladuk sebab wis rada sak ngotoro nggonku duwe kepinginan ketemu lawan kadang-kadang ngamatku pak jebul iki bisa sampah tekon ya sih mau tak tompo panges tuku tambah nono yo tak undi koko Prabu betoro kesemu duit madu koko Prabu boleh diuluki kengarai ngaturakan pangat bekti koko Prabu ya di Mas Arjuna gak kompo ya di Mas Arjuna gak kompo pangat bekti lo kunjuk, pangat bekti lo kunjuk koko Prabu ya di Mas Kembar gak kompo ya di Mas Kembar gak kompo yai yai Prabu Dharma Kusumo kulo wonten maring dewa koko Prabu mesti kemangun sumang kulo meniko dados akan kagetik penggali krono sengkan-sengkan tanpa pepoyan kejawi nuruti ono ngerau sengkan tan bangkit pinampekan bebeti pesawat sawat tangis buatan pepanggian tangan puruk kedang dumadah yai lontok sekamu kami sing nyibadi kulo kunjung akan datang paduka yai Prabu lontok kemarin gali kersopi dangit satpam yang saken menonton yang dados aturipun ikan kakeng dorong hati yai Prabu
Koko Prabu sangat-sangat mboten nginten dene paduka kepareng rawuh pilih menawi kepareng galih ingkang dengkan jil monggo kepareng kawedal ngakatah mboten kadhawuh Koko Prabu mriki ayu mugi dados mo ingkang ingkang ingat jeng sampun kula aturaken bilih semangkulo kula mau nuruti drenging raos mugi kamu ini bilih medal mangkir gari gero nanti kan dus dini nampil malah yang betoro kuwi ngusulan kula mangkir wonten suku lilane penggalian nabi badan kula ngungsi wonten ngesani kuwi ayo Prabu Punta Dewa mongku suras ingkang kados pundi Koko Prabu paring dawuh ingkang kados mengaten Kyai Prabu kula wonten paring dawuh anyong aseo dados menawi kawuningan Kyai matawis Dwi Condro etangan kalenggan mangke legari dromati ke taman nageblek kathah para jalma ingkang nandhang yedi ke taman sesakit senadyan dereng kathah pepecah ewos nanteng sampun nungwaken mas matosing manah pinten-pinten budidaya sampun katindakaken kalebet aning bali para brahmana wiku winasis sewa sugata menyang kula supados kusadani rengkaling konjo panandimi sampun kawis ingkang kula tindakaken cabar gagar gampang pokaryo yai wonten mangi pragi pun kakang mapan wonten sanggar pamelengan madya ratri wancinipun mengakang nampi warsitane berkorek yang sampun demeling wonten ing kampo yai saged nirmawa mawon jati-jati sampun mulya sirna pageblug ingkang kumawon wonten negari Dromati wonten sanga ingkang prayogi mboten sanes kadang kula pun pendhawa ing kedah sapa pitungan berbantu ambrasto suker sakit ing negari pramila yai sepisah male sowan kula nyarso maduka yai Prabu dapur ngungsi kuwi gatos nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng urip pajar panandangi praja Dromati yai yai Prabu Punta Dewa anjrenggang Puspito Kasring Samirana Amri jimat pepundhen kula inggih pangayoman kula
menawi teteh lo mengatem duh kok ngomadu ngengerti madu kok menikok kadang kulo sepuh animbang sampun pinten-pinten labetani pun koko meragu tuh merapik negara ngamarto persasat beter sager kami caling driji milo ingkeng ngerai ngetepaken samu kawis ingkeng madu ku dewaken moro kadang pendu beter dia semua koko meragu yayo ragu yayo ragu taruh usuko boten kok nomo mokal ingkeng oroko menikah bapak pisang dateng apa itu ya ikhlas kok bapak pisang boten nangi malah katem ben menikah pun kakang sakit uningmu keparingi pun ya ikhlas kok awit sekawit ya ikhlas kok dibukai negara Manduro pun kakang sakit tetap akan bila ya ikhlas kok dibukai Manduro semu angem bermaspo nangi sarang pun kakang miterang menopoto sababipun menopoto sababipun ingkeng andalari sungkawani pegali Yayi Kresno tumuntun matur orang kita pegat-pegat atur Yayi Kresno murid pun kakang keparang dada seksi tomu badai aturipun Yayi Kresno hekang gunjuk dateng kesanipun Yayi Sanyaji il Yayi Milos tunggaling sarono pun kakang kedah sesarengan kelaman Yayi Kresno suwaning negari ngamanto ing rekalengan untuk nginten bila negari terhormati ke taman pake blokin keman dasarin bisa tumi mandu di dayu Yayi sangking panyuni pun kakang yang manduro ngengeti duoro wati ngamanto manduro meniku bebasan kali-kali ngatung ganti kali ngomong pepeteng yang terwakil langsung didadus jejibane kuro pendau gitu yang manduru wajib nyanggul mertengkuak tegas ulung ngetinggal akan labat ini pun Yayi Kresno meniku babar pisan boten babar pisan boten Yayi nanging sampun pinten-pinten pepeteng yang negara ngamat pun Yayi Kresno meniku gitu mut nyanggul bebasan poro pendau menikah ngendiko sekelima tindak sahabat cak buat penati kantung tansah tetarosan kalawan Yayi Kresno Yayi monggoy mangke wonten panyuni pun Yayi Kresno sumados pendau ambian tumurih mulyane projo Drowati milo milo sangking panyuwun kulo Yayi mugi kanthi lilane pegalih poro pendau kedugi ambian tumurih padhange ngelaman negari Drowati Drowati Yayi poko radu lair datos jroning manah kulo mboten pojo-pojoan darbeni raos anggro sarta ing grundel milung mboten ngemongaken tuntu dewa piyambak saking estine manah kadang kula Pandhawa taratamku saged minangkani keparingipun Kanjeng Koko Prabu klebet Werkudara Harjuna mimah kembar ora tumengku Yayi Sena barbakanku opo nanggapi keparingan koko Prabu Drowati kepiye Yayi Werkudara pak yang pancen koro Pandhawa tadi sono moyane bojo Drowati nadyan Werkudara kadawan muka bumi nyemplung samudra bana ora bakal sulwatur pasang lakur Drowati barep kakanku semanten ugi ingkang rayi pun Harjuna Wongo Prabu menapa ingkang kula sangkul dhateng ugi semono nadyan temah kasau kutuk pandemo wantuk kados kusadane negari Drowati yo Prabu pengaten ugi kula Wongo Prabu pengaten ugi kula Wongo Prabu Yayi Prabu kula wonten parangan dawuh bingai pun kakang tanpa pami dini banget ingga menikah kesagane kok kadang kok Pandhawa nulinggi ingang mengatakan nopo madu doyo kadau nopo ingkeng dados keparang gali Kanjeng Koko Prabu Yayi sampun kulaturakan ingajeng botengon temalih ingkeng saged kusadani ratul ning pojo kejari kadang kula Pandhawa utami pun Yayi Sanyaji milo
Bosun Yai Sabiantu jalan rengganing dramatik kang ketaman pagebruk mayangkong saget tamu jati menawi dramatik nyumbalan pustoko jamus yang jimat kali ngosok doya ikai darma kusumok permoro memang ngosko umyum permoro memang ngosko umyum abrangan kati karuna ningkas wasing yaning magamat gung desang gondas trat mojo kakung ngeng mangulat diso yongang sang jatlang mingkalan jat barawan dan muntar bingung merentakun sabare malam yang mengalisik rongrongan tata nebah maruku tata kumamak awet kabar bahwa nolid drota tiga ngepak bukut todi orang bukres kumyang noto manjuru peranggu boleh liu kocap suasono sepo sepi sepan tiga cantik ngatur urat di pertalan ngomatur bukut ngatur akan bila negara ngamatur ketahanan ngantar opo lah si mento tentang tugas tinggil negara ngamato poni kumana lewat dikenasih madgur nyai mitruk laman lurah bagdung tindaknya remepah remepah leh manggil rumpuk